Kanjeng Nabi niku priyantun yatim. Kanjeng Nabi niku remen dateng lari yatim. Ngantos Kanjeng Nabi ngendika, "Ana wa kafil yatim kahataini fil jannah." Ingsun Kanjeng Nabi besok nang swarga bakal kumpul kali tiyang-tiyang sing nalika teng donya urun ngopeni, nyantuni, peduli dateng lari yatim. Kahataini kaya dene diji pinutur lan pinunggul saking pareke dateng Kanjeng Nabi. Allahumma muga-muga masyarakat mriki sedaya winci mlebet swarga sareng kalih Kanjeng Nabi, jejer kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu jamaah, alhamdulillah kepanggih malih kalih Zainal Mustafa. Ibu nggih. Kula ngaji teng mriki niku pun beberapa tahun ketukur Pak Yanto nggih. 3 kali ya. 3 tahunan ya. Alhamdulillah iki tasih diparingi sehat, panjang umur. Bu, boten krasa moro-moro wis memasuki hari ke-17. Niki pun malam 18 bulan Ramadan. Nggih mboten? Kira-kira ijek 12 utawa 13 utawa pira padha gak duwe. Ning donga kula jenengan muga-muga Ramadan iki kula jenengan bisa menjadikan orang yang lebih baik. Dalam bahasa hadis Nabi dikatakan, man qoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa wong sing iso jumenengi wulan Ramadan, posone apik, ibadahe apik, berusaha untuk menjadi manusia yang terbaik, maka orang itu dosanya akan diampuni oleh Allah. Alhamdulillah. Kita suwun muji syukur mring Pangeran, Anda tengi ulan kebak kerahmatan. Alhamdulillah. Ulan Ramadan tuki setahun pisan, umat Islam padha nampa kebungahan. Alhamdulillah. Ya kali salawat. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun ya fi asyaya fi asyani wa daraji afatariyaji ratal amani ya muhailal judi wal karami. Enom lan tuwa sami nindakaken poso sing manten nggih. Tasik poso to bedina Bu nggih. Nggih, tasik siang benten Pak. Harus bater poso ngoten nggih. Enom lan tuwa sami nindakaken poso. Nukoni dawuh netepi dawuh perintah agama. Pinter jadi sanyo nyauti kabeh ya Allah. Mugi-mugi barokah Allahumma. Poso iku nyehataken jiwa, muga-muga Gusti Allah paring ridho. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun Allah Allah ya Rafi Asya, ya Rafi Asyari wa fatayyaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami. Uwong sing loman kaya dene sanu ya loman kabeh, lanang ya loman, wedok ya loman, bimo ya ketok ya nyemplungi kabeh ya Pak ya. Uwong sing loman muga kathah rezekine, uwong sing loman disenengi pangerane. Alhamdulillah. Nggih, wong lanang loman bojo wedok awet ayune, uwong sing loman muga lunas kabeh utange. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, Allah Allah ya Rafi Asya, ya Rafi Asya.
wada sing guri mesti nyauri. Waktuku kecil aku tak nyaut aja dong, nyaut kabeh jadi sari. Lanjut Bu, lanjut. Lanjut. 2020 wong Jatisari kata duite. 2020 jamaah al-hikmah qabul hajate. 2020 muga tutup poso Ramadane. 2020 duduk rondo cedak jodone. Pak jika seni guyu no rondo kene Bu, rondo no rabi meneh enggak rabi meneh itu malam 29 sampai kiri ayat gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajake wong kene nek sing dudur untuk member gitu wis dadi gathuk-gathukne ngono Pak Yanto. Ben wong kene iki padha seneng lho ya. Wong urip dhewe iki ya ora penak kok. Duduk kok rabi meneh boten napa-napa. Sahur dhewe iki ora penak. Pengajian kok dhewe iki ora penak. Mugi-mugi barokah Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Delok tema ini peringatan nuzul Quran dan santunan anak yatim. Indahnya ngaji dan berbagi di bulan suci. Bu, jenengan ngertos fadilah wong ngaji di bulan suci ini ngertos jenengan? Diterangin boten? Terangin boten Pak sini. Lho Pak Yanto ngapunten. Ana wong Jatisari, ana wong ringin Agung. Bulan Ramadan ngene iki lho Pak, kok gelem teko dugi teng majelis taklim teng bulan suci Ramadan. Kanjeng Nabi ngendika, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kana Allah bi kulli qadamin ibadatan sanatan wa yakunu ma'i tahtal arsy yaumal qiyamah." Allahumma sholli ala Muhammadin. Wis genah Kanjeng Nabi ngendika, man utawi sapane wong iku hadara teka sapa man majelis ilmu ing majelis ilmu. Iki lho indahnya ngaji di bulan suci fi Ramadan, dalam bulan suci Ramadan. Kata Allah mongko nulis sapa Allah Gusti Allah lagu keduwene man maring man bikul iku damene kelawan saben-saben sagelan sapi sak langkah ditulis napa Pak? Ibadatan ing kaya dene ibadah sanatan ing setahun. Bu, jenengan mriki mau melampah napa pas sepeda? Melampah nggih. Bapak-bapak pas sepeda Pak? Pas sepeda. Sing main sejen melampah, sing rada-rada pas sepeda. Nggih, lho jenengan budal ngaji teng bulan Ramadan sepisan kaya ngeten iki. Jenengan satu langkahnya ditulis seperti beribadah setahun. Sajangka mlaku ning majelis taklim Masjid Al Hikmah ning bulan suci Ramadan sampeyan padha karo budal napa? Padha karo ibadah suwine setahun. Sajangka ganjarane setahun. Penak mboten Pak? Kula Bapak Ibu ngelek langsung dugi mriki kok mlaku Pak Sisarno. Mlampah apa jeneng Pak Sisarno? Mlampah. Ngelek langsung dugi mriki, pokoke medhut bancing teko masjid kuwi sampe mulai teko mlaku ngitung setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Lha omahmu adoh sekilo ku ya lumayan iki Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Salah dhewe boten ngrasa iki lho wis malam 15 menit. Pokoke kanu Pak Haji. Lah wis mulai kuntut iki poso niku gelis. Nggih boten? Kawule sing moro-moro kok wis liburan ngono. Nggih. Sing ngomong iki lak wong wedok iki. Urung ditoples, urung direngginan, urung dikelben. Yo gak trawe. Toples kosong. Ana ngono itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Makan kosong ini begini Pak Ustaz, kenapa sih Pak kita itu sama Allah disuruh puasa? Poso yo saulan utuh. Bu,
kenging nopo menungso niku kok diperintah poso tiap bulan suci Ramadan, melakukan kewajiban yang namanya puasa Ramadan. Dalam ayat Allah menjelaskan sing tujuane mung siji, napa Pak? La'allahu sing banter, la'allahu oke, mungkin sapal kabeh sing maksudnya atau kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Malah yuk kene pendengar nih kuno Allah ngantuk tuh gue biasa lek mari terawih ki turu to ya lho ya apa maneh momen terus kayak mulai berduhur wis omak apa maneh ki mau jajan sembuaran wis kesel ya niki wis mpun apa terus Allahumma sholli ala Muhammad. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan puasa atas kalian semuanya dan orang-orang sebelum kamu la'allakum tattaqun ben sampean kabeh dadi wong sing takwa. Bu Pak Yanto, nek ningali ayat niki kaya-kaya niku yang kuat berpuasa itu hanya orang-orang yang beriman. Gusti Allah merintah poso niku ngomong sing gedhi boten. Wahai orang-orang yang besar, bukan. Wahai orang-orang yang kaya, bukan. Wahai orang-orang yang miskin, bukan. Yang dipanggil oleh Allah, yang diceluk Gusti Allah, hai orang-orang yang beriman. Lah wong sing beriman yo dalem Gusti. Kowe poso lereno yo. Mangan aja mangan awan, manganmu lereno. Batet lebar kuwi ya, dene lereno apa nggih? Nek poso kae wayah awan, manganmu lereno, ngombemu lereno, kumpul bojo lereno, ngerokok lereno, main wong lanang lereno, ngrasani lereno, main tangga lereno, ngapusi lereno, gendaan lho wong iku lek diperintah Gusti Allah, wong sing iman padha salat padha poso, nggih Gusti, kowe lek mangan awan lereno yo nggih. Lah sing iman yo mandeg ora mangan, mandeg ora ngombe, sing iman awan mandeg ora rokok. Cara jenengan itu duwe caci-cilik ngeten iki. Bu, aku pengen bakso. Iya, Nduk. Engko jam 4:30 kok biasanya bakul bakso liwat. Dialah 4:30 bakul bakso liwat. Ting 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 ting. Bakso. Kok bakul bakso ning muandek jegrek terus ngono jenengan. Tumbas bakso, Bu. Nggih, Pak. Putar arah, balik arah ngedoni jenengan. Tumbas pinten, Bu? 12.000. Yo gade nangis, Pak. Seneng boten jenengan? Seneng boten? Nyeluk bakul bakso tuh jenengan disauri terus bakul bakso moro terus jenengan niku tumbas. Seneng boten? Seneng. Gusti Allah nggih ngoten sih. Wong sing iman poso yo ben poso tenan Pak. Kayak mulai malam pertama. Ini mriki mulai awal niku rada pro kontra ya. Pasti pro kontra iki yo malam Sabtu kok malam Minggu. Ngoten aja nggih. Lho nggih dibae mari isa iki. Piye wong? Urung ana pengumuman iki. Ora wani arep traweh Menteri Agama untuk nyetusno. Ora wani. Lah kula niki malah teng griya. Malah ndelok TV. Nipun Pak Ustaz, urung lek. Ayo ngono. Urung wayahe. Selangkan tidur. Pripun Pak Ustaz? Urung. Lah wis bahasan jam 10 kurang seprapat. Hari ini tanggal 1 Maret ditetapkan 1 Ramadan. Rutu-rutu wis ban isa, kok udah mulai kabeh. Alih mah yang ngono iki. Boten. Monggo aku padha bali kok, Pak. Ayo monggo traweh. Lha Pak, kaset. Wis kadung balik sesuk wae. Mulai pertama semuanya nggih bengi terawih semangat langsung nawa itu saumawatin azan ngelik-ngelik sajadahnya sarungnya ketunnya tinggu di masjid anyar rupanya rakau tinggu
Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai isuk imsak sampai sore maghrib padha netepi poso Gusti Allah seneng alhamdulillah. Nggih. Tapi Gusti Allah, wong sing iman, dalam Gusti kowe poso ya. Sing iman ya poso, sing imane raja lecah-leceh ya. Iso mokel barang. Kowe mandeka nek mangan yo nggih kurang dinotok. Poso pertama karo kedua. Ngoten niku Pak. Ngoten niku. Malah cerita takle ibu ngeten. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Aku iki Islam KTP, kelakuanku mau sampe naik. Lah iya. Ibadahku mung sakarepe, penting ora dina ming liyane. Masih bersama New Lorenza. Saatnya orang jadul muncul. Saya kira kan kuwi lagu niku ya. Bu, aku iki Islam musiman, nang masjid mau ngendang posoan. Napa dari tadi? Dari tadi. Melu sahur ning isuk sarapan, Idul Fitri melu riyo yoan dorong. Wilah biyen jamane cek nom dugal seneng ngembong. Ning omah sahur karo anake karo bojone metu nang ndi tibae ning kono mampir neng warung. Ana dadi sare ngono iku. Kuwi lak biyen saiki padha tuweke, rambut wis mulai putih, wis padha sadar. Mak jedar saiki aku sadar. Saben dina aku maca istighfar alhamdulillah. Mak jedar saiki aku sadar. Muga-muga laku urip ora ambyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi wong poso itu tujuannya siji, biar kita itu menjadi orang yang bertakwa. Pak, lanjut Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong biyen niku nek ora poso nang isine mboten karuan. Nggih mboten sih. Wong biyen tenan ana cah cilik ku gak poso, isine mboten karuan. Ana wong lho gak poso, lan isine ku banget. Saiki 2025 Pak, masyaallah. Metu sak metu ki wis jane wong yo Islam, tapi yo kedul. Sing lanang iki mari sahur jam 7 ki lek kok ketok nyekeli rokok, terus manungsa terus sing ketok didubulekno, mari nyedot. Sing ketok iki Pak, ora ditokno ning jero ki meneng ae. Pak, poso ora meneng ae. Pak, poso ora nyauri sithik Pak Ji, poso. Kuwi karo kedul. Poso kok kedal-kedul Pak. Iku zaman biyen ya. Saiki wis ora ono ya Allah, muga-muga awake paring sehat panjang umur saged nglampahi kewajiban. Amin Allahumma. Oke, takwa itu napa to Pak? Takwa itu mau menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah. Alhamdulillah. Oke, wis ora wedi wong saiki Pak, akeh wong sing ora wedi karo Gusti Allah. Nggih. Polisi rawati Gusti Allah, mantri rawati Gusti Allah, petani, pedagang, pengusaha. Jadi menteri nih Pak Presiden disumpah ojo korupsi, ojo melakukan kecurangan, panggah korupsi, panggah korupsi. Wong cilik nyolong pitik dipendungi masyarakat penjara 3 bulan. Betul sih. Nggih, ana bocah yatim nang panti. Sama ro beritane iki ya.
cah cilik, cah yatim gak duwe bapak ibu, rumah adike gak duwe apa-apa, kepaksa nyolong gedang. Diarang wong sak kampung. Lho nggih, lho sing maling triliunan padha dasian, padha mangan enak nang restoran. Sementara sing maling pitik, sing maling gedang kudu dikem ning penjara 3 wulan. Ana ngono iku. Ana ngono iku. Lho nggih, lha Gusti Allah iku ora dideni kok disumpah Quran iki lho. Quran wis ora mandi. Makanya kon poso sejati awak dhewe benar-benar menjadi orang yang bertakwa. Makanya ngapunten Pak, jenengan lho, Bu, jenengan duwe bojo. Duwe bojo mboten? Bojomu iki lho Bu, poso sak wulan utuh, kerja panasen. Tapi poso wae. Berarti bojone jenengan top tenan. Top tenan nggih. Tenan kuwi saulan muput panasen kudanan kok mokel Pak sampe kok kerja opo kok saja gak kuat mokel to Pak moh aku mati karuan mati nek kok nek poso tenan berarti jenengan duwe bojo luar biasa. Alhamdulillah. Sampe yo ngono Pak, bojone gerih lara nemen kecuali waktu datang bulan poso gak tau prei. Alhamdulillah berarti jenengan duwe bojo sing luar biasa. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. 9:30 kurang 10 menit. Bono terus. Nomor loro, Pak Ustaz, kenapa sih Pak kita harus berpuasa? Dengan berpuasa kalian akan menjadi sehat. Kanjeng Nabi ngendika, sumu tasfihu, berpuasalah maka kalian akan sehat. Bu, sehat begitu nggih? Nggih, Pak, tapi kula nek poso iki awan mesti ngelak Pak. Yo ngelak ora ngombe nggih to? Nggih, kula niki jam 12 nggih, Pak. Aja jam 12. Ora sahur jam 8, jam 9 wetenge wis kelikekan nggih. Dangdutan, ora nang dangdutan, keroncongan, koploan, kendang kemulan. Lho nggih, nggih mboten? Lho Pak, tapi kan mulai wis delok jebedhung niku wis mulai mari dhuwur delok jam. Oh, memang jam berapa mawon. Ah, menapa? Jam iki jane mati opo itu, Pak? Mosok kan tunggu setengah siji ya. Delok jam. Ya kuwi lho. Bu, delok jam, Pak. Jam opo mati to, Pak? Mosok kan jam siji ya. Lho jam urip to Bu, kan setengah siji ya. Maka nek wis sore, wis ngasar, wis rodok surup, kudu tarhim. Assalatu wassalamu senang artinya ibu ya Bu jawab ya jenengan poso ini sing jenengan goleki apa? Ya langsung buka lho cocok ya poso sing digoleki apa Pak? Ono sing nyauri ganjaran apa? Sampai apa oleh ganjaran ya ora anu wong poso sing digoleki apa? Sing digoleki buka sing dienteni. Lho, oke, sing diteni buka, sing diteni maghrib. Makanya Kanjeng Nabi ngendika, ada 2 perkara yang bisa membahagiakan orang yang berpuasa. Bahagialah orang yang berpuasa. Baginya ada 2 kebahagiaan. 1 inda iftorihi ketika dia berbuka. Nek masjid wis mulai sallallahu alaihi wa ala alika wa ashabika langsung pola ese tegane koyuk dadi sitok dadi traweh lho dibesuni cara juru iki dinceng lho kata kampul ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoknya poso ben sehat kadang ketika sumu tasimu berpuasalah maka kalian akan sehat. Lah tapi kalau lemes sih Pak, lho iki lemes rego luwe, lek maghrib kalau buku ning masjid, alah engkek pola karo panci yo digendek. Lho ki mboten ngeten Allahumma sholli ala Muhammad. Kula wingi niku ngaji teng daerah teng Kecamatan Srono niku napa? Teng mriku niku anu Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Teng mriku niku kula ngaji teng puskesmas. Bu, puskesmas, napa puskesmas niku? Pusat kesehatan masyarakat. Orang pusat kesenangan mas-mas itu dudu lho.
Puskesmas, dengan jenis puskesmas sih, yo masih mubarak elek-elek ini anu sih, yo boleh keterangan. Jadi nyoba to, kongkon poso ki secara kesehatan ibu nopo. Kok kan sudah berpuasa lah, maka kalian akan sehat. Hari ini saya sampaikan, buka-buka apa jadi paham. Allahumma. Kemarin pagi, wong jadi sari hari Sabtu dan hari Minggu puasa pertama dan kedua itu di dalam tubuh mereka sedang menjalani proses penurunan gula darah sehingga dia akan jadi lemes. Poso sedino dino iki penurunan gula darah, Bu. Makanya jangan rong dino iki lemes. Kuwi gula darah mudhun. Makanya mau jadi sari sesuai poso Ramadan, puasa pertama dan puasa kedua nek iso ora usah kerja. Piye le? Dong ora le. Proses penurunan gula darah iki lemah dia lemah wong gula darah mudhun. Makanya puasa pertama gue ya aktivitas ada teman-teman. Puasa pertama isu wis mandul kengki. Baru nung ngerit pari, baru nung manol, mepe gabak, ya sido. Al mokelu, lagi puasa pertama wis mokel, ora kuat makmu, ora kuat. Lalu puasa pertama ini perlu adaptasi. Pertama puasa dan kedua puasa jangan kerja yang berat-berat dulu, biar perlu kita beradaptasi. Karena itu ketika waktu penurunan gula darah awak dhewe lemes, gitu kan? Memasuki hari puasa ketiga sampai ketujuh, lanjut. Tubuh mulai menggunakan lemak sebagai tenaga. Awak isi dengan tenaga. Hari ketiga sampai ketujuh niku lemah jenengan. Makanya jadi sari upaya toh. Kok poso sampai 3 dino lemah mesti mudhun, gula darah mesti mudhun. Akhirnya awake terus sudah BB-nya atau berat badannya mesti turun. Lemah iki lomokeh. Apa jadi sapa bojoku yang bentang poso mesti tutup ya bobote ya panggah ae. Anggur bar ya malah gede-gedeno. Lha kuwi lek buku kan salah aturan. Begitu langsung mari terawat iku wis ngemili sampai imsak. Kuwi ora poso, kuwi pindah mangan yo. Kuwi bareng poso 7 tahun ra kilo gula darah lemak turun. Dia panggah bobote panggah. Ini tambah seger, ora luput malah jadi seger du. Allahumma sholli ala Muhammad. Hari ke-8 sampai hari ke-15. Nah, ini mulai proses dari ginjal, hati, dan usus besar ini mulai mengeluarkan racun dalam tubuh. Dalam bahasa dokter disebut dengan proses detox. Hati, ginjal, dan usus besar mengeluarkan racun dalam tubuh. Puasa ke-16, hari ini sudah ke-16 Pak Yanto, sampai terakhir adalah proses untuk menjadikan semua organ dalam tubuh itu kembali fungsinya normal semua. Piye dong nopo mboten? Dong nopo mboten? Pak nyapa to poso kok datang sakulan 16 dino sampai 30 proses semua organ dalam tubuh ini kembali normal lagi. Sehingga cara salat niku Pak, iki wayahe ganti, iki wayahe diperbarui, semua akan bekerja maksimal lagi. Barokah poso sakulan utuh. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Piye sakit napa ten? Pun apa terus? Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3, Pak Ustaz, kenapa sih harus berpuasa? Dengan berpuasa, nah ini yang ketiga, memasuki kita itu sebagai umat Islam, biar kita itu punya rasa kasih sayang. Memasuki kabeh anak yatim. Dengan berpuasa kita akan merasa lapar. Dan lewat diri Rasulullah, ya Allah, dah niluwine aku sedina ora mangan kaya ngene rasane, klikian keroncongan dan hutan awak lemes kaya ngene ra karuan. Dah niyo fakir miskin, anak-anak yatim sing jenengan santuni arep mangan maning gawe beras.
arep mangan rondone ora iso blonjo dah dia bocah yatim kaya luwine kaya apa fakir miskin sing ora duwe apa ki susah kaya apa lho nek kaya ngono aku ngerti susah wong luwe ora enak kaya ngene yo ora boleh duwe dhuwit ora tak kempe dhewe ora dipangan dhewe duwite disalute nang fakir miskin nang anak yatim alhamdulillah bayar awak dhewe lho ya Allah dari luwehan kaya ngene gak ono sedina dari fakir miskin anak-anak yatim sing gak mampu menehan awak dilahir punya belas rasa kasih sayang akhirnya karo tangga piye welas yo ya Bu karo tangga sing apik Bu nggih awan-awan poso niki nek iso ya ngene iki serasa kumpul-kumpul tangga Bu hei nek kok awan-awan kok kumpul tangga soalnya nopo Pak nek ngumpul tangga ji wong loro wong telu pertama ana wong loro yuk kedengaran ala tambah meneh awale ngomongnya api suwe-suwe ngerasa ana jadi sari Bu wonge kudune rupane apa yuk ana apa aku mampu jangkau dhewe makanya Bu proses kita berpuasa itu adalah menjaga diri dari hal-hal yang membatalkan puasa dan tidak kalah penting menjaga kualitas puasa dan pahala kita. Bu, puasa itu kudu juga awake ben ora batal. Jeneng batal ya apa Pak? Siji, jangan makan dan minum dengan disengaja. Makan dan minum dengan disengaja itu bisa membatalkan puasa. Jadi betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, jarang atau sengaja utang-utang iki batalke poso. Poso kita muni diloko-loko ae batal. Posone batal. Medal naminipun sebab senggolan utawa ngambung batal. Senggolan kalau selanang terus metu wani posone batal. Ngambung wong wedok, ngambung lanang sampai terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan. Apa ki? Kumpul bojone dalam waktu awan, guyon batalaken poso. Makanya terutama wong wedok, Bu, oleh awan-awan poso ki aja gelem dijedeki wong lanang ya Bu ya. Wong wedok iki biasanya wis mari isuk mari saisa nyapu, ubah-ubah, awake kan kesel. Dan terus didrekakno mari ngono sing lanang iki kalau dusel sampean ngomongi Pak poso yo Allahumma sholli ala Muhammad wis kali kono lho aja kene poso rai engko bengi ae ngentung mobil dhisik awan kudu poso iya batalaken poso karena kadang ono Pak maghrib kurang 15 menit kok itu njubure ya Allah Pak celana bingung ono apa to bunyi to Pak ya kene kok metu Pak apa koyo gak isu-isu mau to Pak wis sampe maghrib lha celana bingung apa tibae datang bulan pokoknya dotak kohat itu maghrib kurang 5 menit alhamdulillah yo ngomong Mas yo kurang 15 menit nek datang bulan yang datang ya tetep posone batal tapi coba kerjanya tetap dikadakan Allah subhanahu wa ta'ala nifas batal poso jadi batal poso Pak ya betul Pak Ji umpama kene kok moro-moro edan. Wih. Moro-moro edan. Edan iki hilang kesadaran. Orang suwi nggur sak jam ngono ae. Kalau wayu nang embong ora suwalan joget-joget ndek. Kuwi wis kena di polsek ono wae. Mari ngono lha kok moro-moro sadar digowo ning omah sadar dikelambeni meneh. Pak, ono apa? Sampai mau nyapa kono? Mbok, lha aku nyapa? Sama mau aku nyoba toh orang nyobanya apa guru raswalan dok pokoknya di polsek wih sudah hilang kesadaran walaupun dia tidak makan dan tidak minum puasa dia tetap batal mana akhir yang ini bingung om tuh jalur ngomong lanang ini
Pak, kenapa? Iki wis malam 18. Nyapa? Kok nyapa? Toplesi kosong kabeh. Ya sabar. Pak, kenapa? Anakku lho tuku klambi online, sesusune teko. Ya sabar. Pak, kenapa? Sesuk santunan ning masjid. Ya sabar. Pak, kenapa? Mekar kena 250. Akhir walanang meneng piye wis jahe ini ra nyekel duwe piye neh Gusti kula duwe bojo kaya ngono Gusti kisatri kaya Gusti ora enek kok Gusti meneng lah kok ora stres dadak. Moga-moga awake dhewe paling siap kabeh Allahumma. Selain menjaga diri dari hal-hal yang membatalkan puasa, kualitas tidak kalah penting menjaga puasanya. Mergo akeh poso tapi ora oleh ganjaran. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illa al-ju' wal 'aths. Banyak orang yang berpuasa tapi dari puasanya dia tidak dapat apa-apa. Oleh poso sahulan butuh mau oleh ngelak karo luwe mergo napa Pak? Poso dia hanya menjaga perut ke bawah, tidak menjaga perut ke atas. Poso iki kaboten ji. Lek nggo jaga weteng mengisor kuwi posone wong umum. Puasa hanya segi dohir tok. Makanya apa sih kudu iso jaga poso mendhuwur. Lanjut. Ternyata derek. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong poso umur ya poso nggo ora mangan ora ngombe ya wis. Tapi yo cek lanjut ae, maitu, ngrasani, nyacat. Ono mboten ngoten niku. Banyak orang yang berpuasa, dari puasanya dia tidak dapat apa-apa oleh bergelak karo luwe. Mergo siji dia berpuasa masih mau menipu, cek gelem ngapusi. Makanya mau menjadi sari, kalau menjadi sari tok semua umat Islam ketika dia puasa Ramadan nek cek gelem ngapusi poso nek dadi tapi ora oleh ganjaran. Nomor loro wan namimah adu-adu omongan kene didol rono, omongan kono didol rene nalika poso. Enten boten niku. Enten boten. Yu ana apa? Sampeyan to. Menapa? Sampeyan kepo. Ben sampeyan dielek-elek karo ya. Poso. Lah iya, lah terus piye iki? Ya parangan wange tabuhan lambing ngono. Kuwi jenenge adu. Omongan kene digawa rono omongan kono digawa rene jenenge adu-adu. Nomor 3 wan namimah lan ngrasa wes okay. Biasanya saya seneng ngrasa-rasane wong dadi sari iki lanang apa wedok Pak? Aku tak kok lanang iki lho Pak. Sing biasa seneng ngrasa-rasane lanang apa wedok Pak? Wedok. Wah, Wedok. Wedok. Bu, sing biasa seneng ngrasa-rasane lanang apa wedok? Lanang nggih. Dadi lek nek dadi sari kok ceruwet nek lanang ngene. Ambil lanang ya. Lho, padha wae. Wong lanang utawa wedok pokoke poso kok gelem ngrasani, poso nek dadi tapi ra oleh ganja. Ya, kenapa? Poso. Semakin kecil suara itu maka akan semakin update beritanya. Ana yu ana apa sampeyan gak tau ya Allah yu aku mangke campur dhewe yu wong iki lewat cendela. Wong pancen kuwi anak karo emak wis lacak yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mau kok hari-hari biasa pengajian ini ki untuk rasa-rasa. Yu ana apa delok sandingmu. Nyapa to Mbak? Delok gelare ning kerompong. Utane akeh. Sitone nyauri. Lah yo wong ditang durung kuwi urung disaur, ngombe gede-gede to gelang. Sitone jawi. Lah itu gelang emas. Aku ro tukune yo. Napa ning jajak lagi aku nek akeh. Ana ngoten niku Bu. Enten boten niku.
meneng, poso ki meneng. Saumun, somnya adalah sumtun. Dan monggon poso ki kon meneng. Wong biyen iki Pak iki bayane ngrasani tangga. Wali-wali iki bisa lumayan to. Syekh Budil bin Iyad, Syekh Sari As-Sakoti, Syekh Ibrahim bin Adham. Ben gak ngomong nek eleke wong nang diri ngomong watu. Wong biyen oi. Lah iku lek kono poso batane posone batal Pak. Lha kok biyen iku lho ben gak ngomong nek eleke wong nang diri ngomong watu. Tirakat ngemut watu ben gak ngomong nek eleke wong. Makane awak dhewe poso aja ngomong watu, istilah kata wae dhewe. Mergo poso bahasa Arab jenenge saumun, sot wawu karo mim. Sot manane sumtun. Dadi poso iku kudu meneng. Ya Bu ya. Poso ngomong ae. Mbon apa terus? Alah wong dhewe yang ngomong kecuali kula Pak. Dan lagi ya, aku ini ikut taruh payah kok ngomong ya. Dulu ke, umpamanya ada panitia, Pak Ustadz, bijing sonten longgar, pulau longgar, aku Pak Ustadz, pulau aturi ngaos ke masjid pergi, kangge buka bersama. Dari aku ke orang ngomong, ya bingung panitia. Aku konrene karo Pak Yanto, Pak Ustadz, monggo jangan buka, pun mati jenengan. Lah aku nek kene dikai mic, dikai kursi iki nek kene iki aku kongkon ngomong. Lah nek aku nek kene meneng ae ngudingat, wis pikir ati cekel dingat, Bibi mesti nyauri. Lah aku nyakone kono yo wong iki. Mbok lho yo. Lah kok ngomong meneng ae nek kono iki piye iki ngono. Lah Pak Yanto iso genang-genang karo kaji. Piye Ji? Ayo Bu, hari ini kon ngomong meneng ae. Cito iki nyauri, tapi kok samoni boga ya luar. Lha lain cerita, Bu. Pokoke lek aman poso daripada awake dhewe ngomong sing ora ono manfaate, luwih apik meneng. Wawu paraun menjaga diri hal-hal yang dilarang oleh Allah. Dan mim artinya malakun kudu iso ngempet, poso iku kudu iso ngempet, meneng menjaga diri dan bisa menguasai. Oke, malakun menguasai hawa nafsu. Nafsu ini pengen rasanya tonggo, prai. Nafsu ini pengen memuncak, pengen mokel, prai. Wes, ojo terusno, tetep kok nglakoni ibadah. Awan-awan aku pengen dolan, wes prai. Luwih apik di maca Al-Qur'an. Duwe ojo dhewe bocah yatim santunono, itu jenenge supaya kita berbagi amal dan itu adalah indah dalam kehidupan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khairil huwal habibul ladzi turja atuhu li kulli halin minah. Dulur-dulur sing teko kene muga-muga kabul hajate, ayem tentrem rumah tanggane, diparingi berkah uripe. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib turja syafa'atuhu li kulli ahwali muqtahimi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jam 10 kurang seperempat. Pun apa terus Pak? Pun apa terus Bu? Lho kula mau. Pripun? Terus pun apa terus? Lanjut nggih. Boten kesel jenengan. Terus sakit sekecil nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Awak dhewe iso menjaga diri, iki mumpung tasih diparingi sehat, panjang umur, hanya tinggal beberapa hari Ramadan meninggalkan kita semuanya. Gitu kan? Ini kita tanpa orang krasa gelis. Sesuk awak dhewe wis begitu, Bu. Tangga saja dikai ngono. Pamane wis nang masjid aling pagi diumumkan besok tanggal 1 Syawal. Mari maghrib pun boten enten tarawih malih. Jenengan pun mireng dugi masjid. Allahu akbar, Allahu akbar.
nganti buka hidup es mangan kolak boten krasa sih. La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Lambene hidup kolak, kupinge krungu takbiran nang masjid. Pas bagian gak krasa ilu netes. Ya Allah, iki mau wis yo. Tenang ya. Oh. Ya Allah, iki mau wis yo. Sampe kan makolai. Makan cabut ya Allah, yo. Dia ini poso mokel ke 4 libur. Mokel ke 4 libur. Yo tenang ya Allah, ora yo. Pak, dalam kuning moro-moro wis riyo ya Pak. Lah iki kuning kali gelis urip iki. Ya Allah Pak, kidene aku poso iki telat seminggu. Aku yo ngono ibune, aku yo mokel 3 dino, traweh iki prai 14. Bulan tuh. Traweh prai 14 tuh. Gak krasa moro-moro nangis ya Allah. Moro-moro kok wis riyo Gusti. Iki ojo iki Ramadan terakhir kanggo aku, waktu niku nangis. Gelek pancene imane kuat tenan. Aku ten ya, nek imane kuat waktu niku, krungu takbir niku rodok kok, nangis kok. Ya Allah, muga-muga harap dengan penuh harapan. Gusti, moro-moro pun riyo ya Gusti. Kula wingi dereng kata Quran. Nuzul Quran kula diwaca, tapi kula nggih boten ngatamaken Quran ya Mbak riyo Gusti. Waktu niku kok karek ketune. Gusti, muga-muga tahun ini bukan Ramadan yang terakhir kangge kula. Jenengan paringi panjang umur kula saged ketemu kali Ramadan tahun depan. Karena angen-angen tok, Pak. Karena angen. Lah wong wis gak poso kan mulai awal. Mulai poso 2 dino 3 dino. Oleh 3 dino wis prai gak poso. Krungu takbir ya sampun nang lincah-lincah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Selama lo poso, riyo yo jadi malaikat bala apa ae gitu. Dijegok karo malaikat bala apa ae gitu. Orang ben poso baru lebaran. Kalau Idul Fitri hanya dimiliki orang-orang yang khusus. Dia mau istilahnya apa? Wahtisaban, berbuat kebaikan dalam puasanya di bulan suci Ramadan. Posone apik, tarawih apik, terus Qur'ane apik. Nggih, Bu. Monggo niki mumpung tasih ada kesempatan sing durung ngatame Quran, monggo Qur'ane diwaca malih. Nggih, Pak nggih. Pak Ustaz, dalem. Lah kula mboten saged maca Qur'ane, Pak. Pripun, Pak? Nek gak iso maca Qur'an, mangke tarawih kae. Ji, wong aja bali dhisik. Kok ngrungokno ya Bu ya. Ya minimal ya bali-bali ya jam 8:30 apa jam 09.00. Ora kok mari terakon langsung bau balik. Ngrungokne ngaji. Ngaji. Nggih ora apa-apa. Mriki mirengaken ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sing jero ngaji. Sing njaba rokok karo ngrungokno. Ora apa-apa. Ya Bu ya. Piye? Masuk boten? Boro-boro lek tak jane teko, kolake teko main kolak dhisik. Tapi yo nek mangan kolak yo sing ngaji dingengi Pak Yanto. Lah iya, lek kene biasa nek darus mriki apa ta mriku Mas? Teng mriki nggih. Nah, pamane darus padha bilang yo. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabul la raiba fi. Litik kidul, tekolor, kolak, gorengan. Nono ning ngarepan rebutan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak gorengan. Kolak kendang amblas gile. Kita nguriji sing ngaji wong pira, wis disisihno. Kae sing ngaji diutamakan sing ngaji. Ngono Pak Yana ya. Heeh, sing ora nutur nuwun sewu. Bu. Nek suatu saat teng masjid mriki kok ana wong wedok-wedok ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wis teko liburan, sitoke nyemak, sitoke maca. Bu. Tapi lek sing nyemak kuwi aja karo mangan kolak. Kedadian ning Banyuwangi iki ana, Pak.
Jadi sing wedoke sitoke maca Quran, sitoke nyemak tapi karo mangan kolak. Sitoke bismillahirrahmanirrahim alif lam mim. Sing nyemak karo mangan kolak. Krasa ora legi lambene bunga. Kolake sapa? Ora ngalor ora ngidul. Dilalah wong urung balik sing muni wong ning sandingi sing darus suarane mlebu nang mik munggah nang corong wong bualek lek yo ora dhewe masa dipangan yo ojo kelone sapa sing nang diko aku mengenal ukasane poso tukeran karo tanggane perkara kolak ana ngono iku ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad. Salah dimuga-muga siap panjang umur Allahumma yang menjadi kesunahan ketika berpuasa mensegerakan berbuka ketika sudah benar-benar masuk waktu maghrib ya bila menjadi sallallahu alaihi terus mari tadi Allahu akbar segerakan buka karena itu hukumnya sunnah mensegerakan buka niku hukumnya sunnah ora kok Pak Bu, wis maghrib. Pak, sampe buka sik, Pak, kurang lalu ya. Kok aku buka mari tarawih. Orang mangan ora ngombe panggah poso wae. Ngono ki malah ora apik. Tapi ora ono ngono iku ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua sunahnya berpuasa adalah mengakhirkan sahur. Jam 4 kila wis imsak, sampai sahur atau mepet-mepet. Ibu ya, setengah 4 atau jam 3, setengah 4. Boleh tangani jam 3, tahajud dhisik. Alhamdulillah, tangani setengah 4, tahajud dhisik boten napa-napa. Sahur. Para bapak terus derek lingkungan Masjid Al-Hikmah sak menika sampun jam 3 langkung 50 menit imsak kirang 12 menit nek imsak kurang 10 menit sampai ngojo tahajud dhisik. Lah piye Pak utamakan sahur. Aku ora tahu sahur lho Pak. Aku juga tahu sahur. Kan Nabi perintah tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Makanlah sahur karena di dalam sahur itu ada keberkahan. Senajan ngombe banyu putih kasane kudu diniati sahur. Pak. Sahur. Sahur. Dia meratani. Dia jempolane meratani. Pak, sahur. Jam piro iki? Pak, sahur. Jempolane ora tani, uban denggole. Pak, sahur. Mana lagi merem, pada ngombe kopi ra turu-turu. Kok denggole sama bapak ora tani. Uban ngombe denggol. Pak, sahur. Insyaallah tani. Tapi wong alim buka ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Insya Allah 10 menit. 10 menit. Nek kurang 10 menit aja tahajud dhisik. Utamakan sahur dulu. Lek kurang 10 menit sampai tahajud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imsak alamat. Urung sahur imsak. Sahur dulu, nanti setelah sahur kok imsak. Monggo jenengan tahajud boten napa-napa. Nggih Bapak nggih. Nah, mengakhirkan sahur. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ketika berpuasa aku nantos berhubungan akan betul-betul faedah. Ketika berpuasa ojo ngomong sing kata ono manfaat. Lebih baik dibuat untuk berzikir, dibuat untuk membaca Al-Qur'an. Ngata-ngatakan sedekah, maos Al-Qur'an, mau sedikit dan Gusti Allah. Ayo amal budi sing kula jenengan senengi, insyaallah kita semuanya orang-orang yang mendapat perlindungan dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Bu, Kanjeng Nabi yang terakhir beliau ini ketika khutbah didatangi oleh malaikat Jibril. Mantun Kanjeng Nabi cep boten sanjang napa-napa, boten dawuh napa-napa. Beliau mengatakan amin. 3 kali. Mantun Kanjeng Nabi mandap sahabat tangga. Kanjeng Nabi kok jenengan khutbah kok moro-moro mendel enten napa Kanjeng Nabi? Wah kula ditutuni malaikat Jibril. Kok jenengan moro-moro matur ngendika amin. Napa niku manane? Malaikat ngerti yo sampeyan. Malaikat sahabat ngerti yo sampeyan. Malaikat Jibril teko nang aku ndonga. Sing donga iku yo tak amini. Dongane pripun Kanjeng Nabi? Sapa wonge ketemu bulan suci Ramadan
kok metu teko Ramadan dosane ora disepuro Gusti Allah, monggo wong iku termasuk wong sing cilaka. Kanjeng Nabi melu amin, diamini karo Kanjeng Nabi. Maka kita ketemu dengan bulan suci Ramadan, kata-kata dan maos istighfar. Sing nomor apa Kanjeng Nabi? Sapa wonge nalika urip ketemu karo bapak ibuke ora iso ndadekno bektine anak iku namung tuane oleh ridho lan swargane Gusti Allah, berarti anak iku anak sing cilaka. Apa riyo ngene iki terutama sing duwe bapak ibu, wis supaya nukokno ibu nggih. Nek iso jajan riyo barang iki wis ora usah bapak ibu rasa tuku, Mak, betul sak jajan riyo Mak, kula tumbasno. Ngono. Ora sampeyan riyo malah njaluk make. Piye to iki? Ora tepak anake mulai teko Bali, Pak, yai apa riyo anake teko Bali nggih. Bu, anak yang boleh telepon Bali, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Yo, sama tak kondo, nggih Mak. Ora sampe tak kali, nggih Mak. Mak kayak duit 300. Kalau ditukokno kongguan rong black. Kongguan tenan ora dina to kaya. Kongguan tenan, Mak kayak duit 300. Sing lanang bapake ditukokno sarung karo baju takwa, karo sak kedune pisan. Nggih. Mari ngono riyoyoan karepatan pamit Mak iki sarene pun mantu yatim pun mantu kupatan kula kali nduk kali yuga badhe budal langsung malih teng Bali disiapno sepedae nek rengkek tumpuk itu nggih kerdus tumpuk 18 togo sing kompok anak telu digawa kabeh kuwi menungso Bu Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Uang digawa nggih enek beras zakat fitrah ke masjid itu lumayan toh. Diadai toh bos. Jangan diadai kangkung, tewel karo nong-nong. Nong-nong tewel piwak. Uang diadai. Nggih payek-payek nang dinan tulane diadai kabeh. Bawa berapa ning guru ki resik. Anak kucing dilebokno ning tobos pisan pamit ning mae Mak kula badhe bulan Bali ya Mak iya nduk hati-hati yo nduk endi anakmu mau jatuh karo adohe karo Saipul ele mbak ora iso nyamoni dilati dhuwit kok mae pire Mak iki enten yo tekan cek lan yo Mak dikek 300 lah dikokno apa-apa Bu dikekepe kan centing oi ada budale bae nyole engko lek sampean kalau kene ditu jajane nembok yo lek itu bisa ono putune 100 entek wis ngono pamit budal selanang yo wis mlayu kabeh anak ning Bali makne denger ngarepan jare selanang ngomong nyapa to Makku kok denger ora enek Pak alhamdulillah maling wis pindah kabeh rampok wis pindah kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahagiakan mereka apalagi di hari raya. Nek mayadok dan memikir teko ibu nggih. Diparani para wong tuwa sing kudu mara. Ibu ya. Bu. Di duit kiai di persiapan riyo. Terutama sik bojomu duwite akeh per bulan gajine genah, aja dipengi ape ngekeki duit maneh. Ibu ya. Kadang yo ono Pak wong lanang tenan payanto. Bayarane saulan sekian juta. Nanti sini duit di mana gitu jajan riyoyo, kau dengan sepedon di sini. Ayo apa kui? Alright, apa kui? Duit dia apa? Kayak nama dia apa? Ben tuh gorenginan gitu ya. Kono, malah main kono, main terus pikir no. Aku rasa dipikir, tidak mulai kono nih makku nih kono. Sandaran lu nang bawa, bilang jalur ngimeh nih makku nih kono. Jangan menong. Orang situ rawan ya wes ulangan mobil dola wis nang itu goblok dadak bu sama di sing dadi wong itu sing nabi kok dikek duwe sing akeh itu takoni ya lah jenengan kek ya proposal terkatae iki mae niku jenengan Sukami urung de niku ngoten to ya
kula iki bojone jenengan, niku temu jenengan iki yo jenengan pun gedhe, pun pinter, mosok nika jenenge yo mak mboten jenengan sukane. Oh ya, iki sing separo kangge mae, sing separo kangge kula. Ana model ngono kuwi. Ana model ngono kuwi ya. Oh tenang, kok itu model ngono kuwi masyaallah. Maka jangan halangi suamimu untuk berbakti kepada orang tuanya. Nggih nggih. Dadi wong itu sing apik, aja egois. Ana wong lanang penting omah ya. Bagi suamimu yang utama itu adalah ibunya, bukan dirimu. Betul, lho nggih. Lho nggih. Maka kaitane ngeten. Allahumma sholli ala Muhammad. Jam 10 wis Nabi. Ngene. Wong lanang, wong wedok, seorang istri wajib taat kepada suami. Pokoknya istri taat suami, sholat 5 waktu dilakoni, puasa Ramadan dilakoni, menjaga dirinya, mesti munggah swarga. Lah suami kan wong lanang ridallah fi ridal walidain. Wong lanang itu sebagai seorang anak, dia harus taat kepada ibunya. Wong lanang iki iso munggah swarga mergo taat nang ibune. Lah ibuke wong wedok itu sebagai istri, istrinya taat kepada suaminya, suaminya taat kepada ibunya, ibunya sebagai seorang istri, istri taat kepada suaminya, munggah terus. Dadi menungso iku kabeh iso munggah swarga. You understand? Nek sama jadi seorang istri, taatlah kepada suamimu. Kalau kau jadi suami, taatlah kepada ibumu. Insya Allah barokah. Alhamdulillah ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqta'in ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Maqul indallah. Al-Fatihah. Kota santunan yatim dan menika mendapat 5.036.000 rupiah. Alhamdulillah 5.036.000 rupiah. Ini mungkin sedekah jenengan diterima kali Gusti Allah. Allahumma pokoknya kalau tugasnya ngamal terus pokoknya ngamal, kalau usah mikir balasan. Tugas kita hanya beramal. Perkara balasan mati Gusti Allah saya ngatur urusannya Gusti Allah. Ini dibagi itu anaknya berapa ya? Oh 5 anak ya, 5 anak berarti mendapat 1 juta. Mugi-mugi jenengan sedaya sing sampun derek bantu iki diparingi barokah sedaya kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Matur nuwun sanget jenengan masyarakat lingkungan Masjid Al-Hikmah, masyarakat Jati Sari tetap guyub, rukun, terus semangat. Mugi sedaya tunaringan sehat, panjang umur, insyaallah kabul hajat. Amin Allahumma amin. Itu berada bayai saya Allah ngapunten kata akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Matur nuwun sedaya mawon Pak Basuni, Pak Yai, matur nuwun Pak Yanto, sehat barokah sedaya tutur kula insyaallah panjang umur kepada paling wonten ing kesempatan. Allahumma ngapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi